mlebune karo kebacut alias kadung ngetekke sawang ngetekke kampung. Makasih. Terakhir dintengi wisan. Permintaan terakhir. Sing saka Madiun Mbak Neha Ayu Silvani. Ayo tak aturi jumeneng ana ing pepanggungan. Yuk sepote coba kaya ngopo. Ya yuk. Oke yuk. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Akbar. Panjenengan malam hari ini tak buat bom di season limbuan. Ayo dibuat terakhir maksudnya. Oke, penutup. Ini kok minangkani permintaan dari warga masyarakat ono ing dusun Boto. Ada yang minta request Jambu Alas. Ini duet lagi. Nggih, siap. Mas Tio. Oh gantian. Iya. Ayo adekku. Ya ampun Mas Tio ki sik kecil tapi suaranya besar loh Mas. Oh gitu ya? Lek ora percaya ki. Oh anune jare. Mong sak keluarga suaranya besar kabeh kok, Mbak. Nah gitu, ciri khas nggih Mas. Anune ya besar-besar. Apa? Apa? Gak apa-apa. Lek cilik ora. Mboten pareng ya, Dek ya. Mboten pareng. Belajar sing giat. Iya, betul. Ingkang rajin. Besok cita-citane dadi apa, Dek? Lah kuwi lho. Artis. Iya. Artis apa kuwi? Ya artis sak barang kalir. Lah nyapa kok pengen dadi artis? Penak apa piye? Soale uangnya banyak, dikenal orang banyak. Gak pengen dadi dokter loh? Gak mau. Dokter iso nyuntiki wong-wong Mas. Ya lah. Lah nek dokter kewan. Jadi sudah kewan ya padha ae to. Lain anak kewan. Oh ngono ya wis terserah muga-muga tercapai ya nak Amin, cita-citamu. amin. Amin. Nek Neha apa cita-cita Neha? Kula riyen dadi dokter niku kok Mas. Oh, cita-citane nyuntik ya. Nggih terus gak kelakon ya wis eneke ngene iki lah Mas. Jadi durung tahu disuntik. Maksudnya apa maksudnya? Maksudnya nyuntik ya urung tahu wong durung tercapai. Nek disuntik dokter wis tahu deh. Lah yo. Ning sisi lengan. Karo ning bokong. Yo, jam balas. Nggih. Oke, nggo penutup season limbuan Mbak Neha dan Mas Tio. Yo, datangnya Mas. Ajukan pinjaman di Adapundi yuk. Pinjaman 2 juta, tenor 12 bulan. Josip. Matur nuwun. Makasih Mbak Neha dan Mas Tio. Ya, Malik Slindro no. Ayam. Ditutuke lakone. Ya, lakone apik, lakone becik Wirata Parwa permintaan dari Bapak Kepala Desa. Oh, ngono ya, Mak. Request saka Bapak Kepala Desa lakon ora kena dinyang. Oh iya, golek sing rame. Rame nganti esuk no. Ya. Ya cawis sesaji ingkang sinuwun muga-muga lakon bengi iki kena kanggo angsar kabecikan, angsar katentreman. Amin. Satemah warga masyarakat ana ing laladan nglaban antuk anugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa. Tak derekke yo. Kudu aku puji